Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa malana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. La qaula wala quwata illa billahi aliyul azim. Amma ba'du. Dumateng pangarsanipun Mas Hartono dalu menika ingkang dipun mulyakake dening Gusti Allah kabukti saged rawuh wonten papan gubuk utawi griya kula ing mriki. Kita ngaturaken muji syukur alhamdulillah saking kerawan panjenenganipun Mas Hartono kejawi saking menika mbok menawi anggen kula nanggapi saha nglanggapi wawan asta caos papan pelenggah kirang dadaka suka reknaning penggalih kula nyuwun agunging pangapunten. Kejawi saking panika kita dalu menika ngawontenaken pengaosan kanthi tesih wonten rangka bulan Syawal. Bulan Syawal niku kagem peningkatan menapa ingkang dipun tingkatake Gusti Allah badhe paring ijabah, badhe paring pitulungan napa kasejo. Menapa ingkang karasa, menapa ingkang kacipta, mugi-mugi Gusti Allah njangkung angideni angabuli sak lamen-lamenipun. Dene para malaikat, para nabi, para wali, para punden-pepunden angayomi, angembani, angayomi, ambiyantoni. Adine sukma nggih saged ngayomi raga bisa ngembani dhateng sukma mahnani ayom-ayom tata tentrem sapengandhap sapenginggilipun. Dene dalu menika kita mendhet irah-irah peningkatan budaya nguri-uri wontenipun donga gaduhanipun Gusti Allah kita syukuri. Alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillah syukurillah. Alhamdulillah syukurillah. Manpangat barokah nggo gawe ngibadah bisa genah. Benjing pecah husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin.
dados kita kanthi ningkatake sedekah sing nomer 4. Sedekah niku wernane wonten 4 sebat kupat lepet niku kupat pojoke 4 lepet taline 3 4 karo 3 pitung werna. Pramila peningkatan kula nggih leh kula ngracik ayo wujude pitung huruf utawi pitung werna. Siji dalu niki diniati ngaji. Ngaji niku bisa dadi ngamal nomor 1. Pramila kedah wonten niat napa mawon nek ora ana niat ora diniati ditulak ora bisa dikabulake sebab nggo niat ora ana. Ning nek niat mantep percaya sekabeng panuwun bakal dipinangkani lan bisa disembadani sebab ana niat ana mantep panuwun bakal dikabulake dening Gusti Allah. Asaketa Gusti Allah anjangkung angideni angabuli saklamen-lamenipun saged mahanani wontenipun kinabulan sedaya panjangka lan panuwun dipun kabulaken. Amin Allahumma amin amin Allahumma amin. Lah yo penapa kita dikatake kula ningkatake kita witi rene niki tesih wewengkon bulan Syawal sing pokok nomor 1 peningkatan kula nguri-uri ngurip-urip sing jenengane ngurip niate ngaji ngurip-urip ngurip-urip kemurahan dening kemurahane Gusti Allah nyuwun tambah penguripane rezekine enteng kathah kala nggo sanguling ibadah bisa lancar. Sing cerak ya bisa temiyung, sing adoh ya bisa mangklung bir-biran kaya dene ilining Jolontara suket godhong kayu watu bisa dadi rewang. Amin Allahumma amin amin Allahumma amin. Lan niate ngaji ngurip-urip napa ngurip-urip agamane Gusti Allah agama Islam. Wong urip-urip agama gedhe ganjarane bisa dadi rabuke iman lan bisa dadi rabuke rohani kaya dene oleh pitulungan obor 1000 bisa padang trawangan donya bisa kaparingana bejo akhirat bisa kaparingana mulya. Amin Allahumma amin amin. Lah niat ingsun ngaji keranten ngurangi dosa lan kebuduan. Dadi wong ngaji niku rasa usruk rebutan pendapate, rasa usruk rebutan bab kepinterane. Sing pokok wong ngaji le teka nang ngarepe le menyang ngaji sebab nek le ngaji kuwi betah sak jam ganjarane padha karo wong salat sunat 1000 rakaat padha karo nekani playatan 1000 wong mati kaya dene tilek kebon swargane Gusti Allah. Wong ngaji gedhe ganjarane bisa dadi ngamal sing nomor 1. Amin Allahumma amin amin Allahumma amin. Lah niate ngaji niate ngaji amulyakake
mulyakake sebab menungso kuwi mung tunggu dina sasi taun lan jam. Dadi mulyakake ananing dina, anane sasi, ananing taun, anane windu. Lah menika tesih wewengkon klebu wulan Syawal. Menika mulyakake bulan Syawal. Mulyakake bulan Syawal. Akeh sawabe, akeh faidahe, akeh barokahe. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Lah niat ingsun ngaji keranten abekti mulyakaken sedaya para leluhur umat Muhammad sedaya ngalaali kubur. Ngalah niku pun komplit nembak khususon ming pendengang-pendengang. Sedaya para leluhur ngalaali kubur wit yang Adam, yang kawa medhak dateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sak garwa, sak putra, sak sekabat, sak penderek-penderikipun sedaya nggih medhahipun dhateng para nabi, para wali, para syuhada, para ulama, para sholihin, pepunden-pepunden sing sumari nang tanah Jawa lan sumari nang tanah Arab. Medhahipun malih dhateng para leluhur ingkang cithak bumi, cithak bakal Banjar Pekarangan sak lebeting rangkah, sak njawine rangkah, sak lebeting wangun njawine hawangun lumeberipun sedaya para leluhur umat Muhammad sedaya ngalaali kubur. Sedaya kita kintu pendonga pemuji hanyuwun sawab pendonga pamuji. Para leluhur ingkang sampun kunjuk dhateng kersa dalem Gusti Allah wangsul wonten ing bumi. Bumi suci, bumi asli, lenggah alam. Alam ingkang langkung sinampurna. Sedaya kita dongakake lepas parane jembar kubure padhang imane diakoni. Umate Kanjeng Nabi wiwit nganti tekan pepungkasan dedipe dhateng pangarsane Gusti Allah pun paringana pangapunten sedaya kelepatanipun katampiyo amal-amal kesanipun kapapakna kalenggana papan winulya papan murwat papan sak mesti-mestinipun. Lah dene para brayat-brayat keluarga-keluarga putra wayah ingkang tesih kantun wonten ing jaman donya jagat rame amugia Gusti Allah maringana tetep iman Islam wilujeng tentrem sehat jasmani rohani dados kawula ingkang bisa bejo donya lan bisa bejo akhirat. Amin Allahumma amin amin Allahumma amin. Lan niat ingsun ngaji mensyukuri nikmat kemurahane Gusti Allah kula diparingi nikmat ngelmu titipan lan diparingi donga gaduhan kita tampi kita syukuri kanggo ngibadah golek sanak golek sedulur saka wetan saka kidul saka kulon saka lor tiup semuyut gembrundun kaya dene tawon golek sarine madu bisa teka nang omahku kasejo karasa kacipta amugiya Gusti Allah anjangkung angideni ngabuli sak lamen-lamenipun para malaikat para nabi para walipun pemudan nggih angayomi ngembani ngideni ngabuli sak angayomi angembani ambiyantoni amin Allahumma amin amin Allahumma amin. Lah niate ngaji kita adang-adang kamurahan swargane Gusti Allah donya kaparingan bejo akhirat bisa kaparingan mulya amin Allahumma amin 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 niku niate pitu.
Lah sing nomer loro nguri-uri budaya-budaya Jawa Ngayogyakarta Hadiningrat tinggalane para simbah-simbah para kakek moyang sing wis padha dinyangi sedaya kita lestarekake kaya dene nguri-uri purwa dumadi nejabang bayi disepasari diselapani nguri-uri tingkep tandur wit ditingkepi nganti tekan diwiwiti nguri-uri sedekahe wong mati sur tanah kok nganti 1000 dina nguri-uri ngelmu sejati titipane Gusti Allah nguri-uri donga gaduhan nguri-uri sekar mayang kayu purwa sejati dewa ndaru asing nomor 7 nguri-uri sedekah dipolo papat nomor 1 sedekah nek wong sugih sedekah nganggo bandani nek wong alim sedekah ngelmune wong sing gagah piteksara sedekah tenagane lah nek wis wong tuwa umur sekitar 70 ke atas sedekah nganggo dongane sedaya diniati ngibadah ikhlas rame gawe sepi pamrih kanggo golek sanak sedulur bisa gembrundun semuyut kaya dene gabah diinteri amin Allahumma amin amin Allahumma amin lah tebusane kajaban nuwun tebusane kudu nomor 1 ana tetembungan ucapan niat nek ora ana tembung niat ora ana tembung niat ditulak sing dadi penuwune ora ana niat nek wis niat yuk mantep nek wis mantep yuk percaya lah yuk tebusane napa sing jenenge pinuwunan kuwi ditebus nganggo apa tebusan kajat panuwun kairing waosan Fatihah tekan tahlil waosan surat Yasin sebab surat Yasin kuwi dadi jantunge kitab ganjarane maca surat Yasin diparingi kemurahan 310 kena kanggo nebus 20 macem kajat panuwunan menapa ingkang kasuwun badhe dipun paringi dalan kemurahan diparingi rejeki lancar amin Allahumma amin amin Allahumma amin lah sing nomor loro tahlil wong tahlil kuwi sing jenenge tahlil kuwi pusaka sing ampuh tanpa gaman ora bisa dikalahake wong tahlil ganjarane kuwi ana 5 wernane siji nambahi kebagusan utawa nek putri kecantikan nomor 2 nek bisa nambahi gondo sing arum sebab gondo sing arum kaya dilenga kasturi gondo sing arum kuwi disinengi dening Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lanjut sing nomor 3 kuwi bisa nambahi padhang lampune ana ing alam kubure bisa padhang trawangan lah sing nomor 4 nggo gawe ngurangi dosa-dosa sing cilik-cilik di ngapura lan diparingi dibusak sing jenenge keluputane wong urip ana 4 siji luput karo sing kuwasa
luput marang sak padha-padha, luput marang sipating luput karo para leluhure, sing nomor 4 luput sipating kutu-kutu walang ataga kuwi sing luput sing cilik-cilik dhewe. Pura isine diparingi angudari angluwari. Kuwi sing nomor sing diarani ya sing nomor telune kuwi donga. Ngurip-urip donga. Donga kuwi kabel. Kabel kanggo lantaran hubungan antarane kawula karo Gusti, Gusti karo kawula apa sing dadi panyuwun, apa sing dipinuwun, muga-muga Gusti Allah maringi dalan karejeken kemurahan, bisa tentrem ayem, urip ana ngalam donyane, donya bisa kaparingana bejo, akhirate ya bisa kaparingana mulya. Amin Allahumma amin. Lah sing nomor 4 tebusan kuwi nguri-uri sing jane dakoh asot. Kuwi loro, daloro kuwi telu pitu. Lah kuwi sing jane sabta dharma pitung werna. Wong sing jenenge ngurip-urip sedekah kuwi bisa tambah rezekine ya tambah sanak tambah sedulure bisa banyu mili kaya dene iline Jolontara. Alhamdulillah disyukuri, alhamdulillah syukurillah, alhamdulillah syukurillah, alhamdulillah wa syukurillah. Niku pun sing jerani tebusane. Diniati dalu menika diniati ngibadah ikhlas. Wong niku nek ngibadah diniati ngibadah kabeh kuwi diniati perkara penuwun apa wae diniati ngibadah ikhlas rame gawe ing pamrih. Bisa dadi golek sanak sedulur kuwi iki nek wong kuwi rezekine digawa sing jenengane manungsa ora ana rezeki teko karepe dhewe ning rezeki dilantari digawa dening manungsa sak padha padane dumadi bisa nambah rezeki enteng kathah kalah nggo sanggung ibadah bisa genah benjing menawi pecah husnul khotimah. Amin Allahumma amin, amin Allahumma amin. Mekaten pinaka mukadimah, mugi-mugi wontenipun mukadimah pinaka awalan kangge buka menapa sing dadi panuwun. Mugi-mugi sedaya kajat ingkang kita suwun saged Gusti Allah anyembadani lan angabuli lan angideni sak lamen-lamenipun. Amin Allahumma amin, amin Allahumma amin. Kanthi menika monggo kita sareng-sareng ngaji kanthi ikhlas. Mula kita awali kanthi waosan Fatihah, sebab Fatihah niku ratu-ratuning bacaan. Sapa kang gelem maca Fatihah setesbih kuwi tegese bisa Fatihah mentes kabeh. Sapa kang bisa maca bacaan la kaula wala quwata illa billahi ngalil ngadim ping 100 wong kuwi diparingi enteng, diparingi dalaning rejeki enteng kathah kala nggo gawe ngibadah. Apa-apa kuwi diniati kanggo ngibadah, donyane bisa panen, akhirate ya bisa panen. Amin Allahumma amin, amin Allahumma amin. Lanjut sing sapa wong gelem maca selawat nariyah milih ping 11 apa 41 apa 4444
wong kuwi kaya dene oleh pitulungan obor 1000 rezekine ya gangsar ya mayar oleh pitulungane para malaikat para nabi para wali papunden-papunden kuwi sing paring menawa pambiyantu dadi bisa diparingi rejeki sing enteng kathah kalal nggo kabeh dienggo gawe ngibadah donyane ya bisa panen akhirate ya bisa panen amin Allahumma amin lan ning niate ngaji sing nomer nah iki wong sing ngaji ngurip-urip lan nek wis ngaji nomer 4 nomer 5 aku ngurip-urip nguri-uri sing jenengane sedekah nggo wong sedekah 5 sedekah kuwi bisa dadi tameng genine neraka jahanam niku bisa ngedem anane neraka jahanam bisa oleh cirep bisa adem anyep sebab wong kuwi dianani sedekah marang sapa wae kang diwenehi diparingi nikmat kaya dene nikmating kaya dene obor pitulungan obor 1000 bisa ayem tentrem bejo donya bejo akirate pramila saking menika monggo kita sekawan menika wau kangge tebusane nyuwun dene Gusti Allah kanthi diniati ngaji. Wong ngaji gedhe ganjarane bisa dadi ngamal nomor 1 pramila saking menika penuwunan kita tebus bacaan Fatihah sak tahlilipun. Bismillahirrahmanirrahim ila hadratin Mustafa Muhammadin sallallahu wala alihi wa sahbihi wa jiwajihi wa duriyatihi wa alihi bidihi ajma'in syaunilahumul al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin amin al-fatihah alhamdulillahirabbil alamin amin al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin amin al-fatihah Alhamdulillahirabbil alamin amin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin amin al-fatihah Alhamdulillahirabbil alamin amin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin amin al-fatihah Alhamdulillahirabbil alamin amin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin amin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin amin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin amin al-fatihah Lakin siratal ladzina an'amta 'alaihim amin al-fatihah alhamdulillahirabbil alamin amin al-fatihah Lakin siratal ladzina amin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin amin al-fatihah amin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin amin al-fatihah
Rahim alhamdulillah rabbil alamin amin al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin amin al-fatihah Alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin amin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin amin al-fatihah Alhamdulillah rabbil alamin amin al-fatihah Alhamdulillah rabbil alamin amin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin amin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin amin al-fatihah Rahim alhamdulillah rabbil alamin amin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin amin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin amin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin amin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin sampun won waosan Fatihah tigang dosa tiga kita mau bacaan la haula wala quwata illa billah nganti ku panjenengan sami oleh pitulungan dunyane lan oleh bakal oleh pitulungan sesana akhirate dunya diparingi selamat akhirat diparingi selamat dunya ora kacau akhirat ora kecelik amin Allahumma amin Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah La gaula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Pampun warna kalih, warna telu sholawat nariyah sebekasan ya alon-alon sing tengah sing mbamburi dicepetake kang watune niku dimepet ora kedawa-dawa sing penting sholawat nariyah atine wis percaya sing perkara cengkok lagak lagune wis ora sah direbuk sing penting maca sholawat nariyah kena kanggo malir sekabehane pinuwun apa wae kok rumpet aku carane lemar maca sholawat nariyah ping 41 apa sing dadi kajate diparingi dalan kejembaran bakal diparingi kemurahan dene Gusti Allah ping 41 Bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin ladzi tanhalu bihi awariju biku rabbu wa duhulu bika waitu hadun naru birogo itu wa kusnal khawatimi wa yutaka amu biwajil karim balalihi wa sawhi bi khawli hading wa nabasim bingatati kuli maklumi lalas iki cinara dicepetake kesuwen ora rampung seprapat nek nek dicepetake 15 menit iso 41 Bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli sholatan kamilatan berabadi walaupun tadi kuli maklum ila sholatan berabadi bakal sholatan kamilatan tadi kuli maklum ila kalama sholli sholatan kamilatan berabadi walaupun tadi kuli maklum ila sholatan kamilatan berabadi tadi kuli maklum ila Allahumma sholli sholatan kamilatan berabadi walaupun tadi kuli maklum ila kalama sholatan kamilatan berabadi tadi kuli maklum ila
Allahumma sholli sholatan kamilatan guru katan lakum dadi kuli malu milangan Allahumma sholatan kamilatan Allahumma sholatan kamilatan guru katan lakum wa sholli sholatan kamilatan guru katan malu milangan Allahumma sholli sholatan kamilatan guru katan lakum dadi kuli malu milangan Allahumma sholli sholatan kamilatan guru katan lakum dadi kuli malu milangan sholatan kamilatan guru katan sholatan kamilatan guru katan lakum dadi kuli malu milangan sholatan kamilatan guru katan lakum dadi kuli milangan sholatan kamilatan Sholatan tangga milan tangga rangga bukan lakukan jadi kali malam sholatan tangga milan tangga rangga bukan lakukan jadi kali malam sholatan tangga milan tangga rangga baru kalau kau pati masuk ke sini lakukan jadi kali malam milan kalau masuk tangga milan tangga rangga bukan lakukan jadi kali malam milan kalau masuk tangga milan tangga rangga bukan lakukan jadi kali malam milan kalau masuk tangga milan tangga rangga bukan lakukan jadi kali malam sholatan tangga milan ada kami datang ke rumah bukan bilang tadi kali malu bilang selalu tangkan bilang tangkan rumah bukan bilang tadi kali malu selalu tangkan bilang tangkan rumah bukan bilang tangkan Allahumma sholli sholatan kamilatan rabbi ibu kalau kau hati waktu kali walali wasuilah hati wani tadi kali malu bilang Allahumma sholli sholatan kamilatan rabbi bukan bilang tadi kali malu sholatan kamilatan rumah sholatan kamilatan rabbi bukan bilang tadi kali malu bilang kalau sholatan kamilatan rabbi bukan bilang tadi kali sholatan kamilatan Sholatan kamilatan guru kasih sholatan jadi kali malu milah sholatan kamilatan guru kasih sholatan jadi kali malu milah kalau masuk sholatan kamilatan guru kasih sholatan ibadah singkai ada kamilatan guru kasih sholatan jadi kali malu milah sholatan kamilatan guru kasih sholatan Allahumma sholli sholatan kamilatan Allahumma sholli sholatan kamilatan wasalin salaman Taman ala sayyidina Muhammadin ilati kalau bihim hudu hasawari jubi kurabu waduhata bihi kawa iju hajun allo bihi rogo ibu abusnul khawatimi Udaqalanamu biwajihil harim wala alihi wasuhil kuli Ating wanabasim bingajati kuli maklumi lakabirahmatika Ya arhamar rahimin birahmatika Ya arhamar rahimin Sampun rawasan piko kawan kita karang niki nebus sing jenenge penuwun ya ana 7 ayat 15 nek jane lekon maca ping 15 utawa ping nek paling sithik ping 3 ning gandeng iki uriping manungsa kuwi dipatok ana 7 sing jenenge ngibadah ngiloro baloro dalu pas kula njukuk 7 bacaan ayat 15 mongko sak wacan kuwi padha karo wis katam Quran 1:30 juz anek le maca ping 7 rais oleh 7 kitab Al-Qur'an wis oleh gedhe ganjaran monggo sing jenengane wacan ayat 15 kuwi gali-galiying wacan surat Yasin kalah karo ayat 15 sebab cara kalnek cara wonge urip menungso kuwi ayat 15 kuwi atine dadi atine kitab ayat 15 sapa wong maca sepisan paringi nikmat kaya dene katam Quran siji anak ngundang wong apa wis wong 40 wong sak maca siji niku jenenge nganggo cara wong tembung wis pilihaning wacan ora ming breh-breh ale maca ping 7 anak kanggo nyuwun kerejeki ping 15 apa ora medun ati sarati golong lulut iwak banyu nggo gawe syarat bisa ndang-ndang uket-uketan iki cara uket-uketan iki uket rezekine iki banyu mili bisa raket uket-uketan dadi bisa ora bubar-bubar bisa kumpul rezekine
Pramila saking menika aku nek nggo kae nampa wong sing susah le maca ping 7 nek nggo biasa umum ya saora-orane njukuk ping 3 siji urung dadi loro ganep telu mlaku wis ping 3 wong biasa ming cara wonge minggo biasane nek nggo kepentingan ya kudu ditetepi nganggo ping 7 sebab menungso kuwi dedek piateke ya ming 7 pecake dhewe rambut-rambute ya ming 7 dadi menungso kuwi nganggo dasar 7 pecake dhewe sesuk kanggo gawe prep kanggo pengetan mulai maca ping 7 asesuk nek dikuburake ayo njukuk ping 7 pecake sing dikubur kuwi ora kok tumbas gedhe pokoke 7 pecake sing dilebokke nang ruangan kubur ayo kuwi lek sing cilik ayo cilik sing dawa ayo digawekake ukuran sing dawa ambil gawe pretungan nggo gawe etungane 7 kuwi pitu kuwi maksude menungso apa-apa kuwi njaluk pitulungane Gusti Allah apa kajate apa penune pramila monggo kanthi kita ngamalaken kanthi waosan ayat 15 niku kalimate 15 larik mula diarani ayat 15 galih kitab Jago cara wonge galih kita nek cara menungso urip kuwi atine menungso. Nek surat Yasin kuwi jantunge menungso. Mula dhuwur ati karo jantung kelase dhuwur ayat 15 le maca ping 15 ning kanggo penurunan apa wae ping 7 apa sebab napa wong ibadah ya 7 Fatihah ya 7 syukuran ya 7 wis sing jenenge apa-apa kuwi mesti diitung 7 huruf nah pramila saking menika monggo kanthi dipun lantari pinangka kanggo lantaran dadi kabeh mau ana lantarane ayat 15 ping 7 oleh pitulungane Gusti Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wong iku nek lekasi nganggo Fatihah kabeh mentes ora ana sing kabuk. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala allahu la ilaha illa wa qayyumun qayyiman li khulaqana tawakun wala nagwana subi tiballu akhuringat bi wa khulman bimut balilahi mru'iyu awda syai'an yakula lahu kun fayakun Alhamdulillahirabbil alamin. Bal hum bi gadi jadihi wa mangakum inama kuntum walahu bimadam basir. Inna Allah qawiyyun la ilaha illa huwa wa alallahi falyatawakkalul mu'minun wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa ghafurun innallaha amin. وجلاله للمثل أخذق خذ بما نبيهم وأقول سيمسي والما
La ilaha illa wa fadali bahi La yazaglamuna illa mazawang manu wa qadasuwa min as'a wa laquhu wadir wa laquhu wa gazahu zikwazin izazmasimumin wa lahu min warihim Qur'anun majidun filau gemapu lasing bisa bundurina ya dibantaraken lak kasuwan waktune mongko dijam kudu paling jarak jauh mengkaro tengah jam kita cepetake sing penting atine percaya kati-kati puspakati aku sing penting atine wis percaya nek maca ayat 15 A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Ala annahu la ilaha illa wa qayyum hajiman bi'ulahu nizabun wala nakana sobi jibalu afadingat bi ho dengan bi maut badilan biru alhamdulillahi rabbil alamin balahum bi muzimi wa ghadi jahim kum nusir inna wa khabiyyu wa la ilaha illa huwa wa alun wa mayamin ko jala lahum lisensual ma la ilaha illa wa khalifi la ya zaqlamuna illa ma'azahu manu wa qala subhan alis aqala madim qala ko wa gadahu zikwatin min balumin Qur'an bismillahirrahmanirrahim la ilaha illa wa hayyu qayyum qayyiman bi da'i khulqun wa la annagana subu bi jibalu aku dengan bi hawan ban kun lillahi rabbil alamin balahu wa bi khadi jadi mausi wa qabi wa ya la ilaha illa huwa bang yamin ko jalala min sensual ma la ilaha illa wa khadali wahi la yadaklamuna illa mazum wa manu wa rasul min aqala wa mufadi wa la qawwa kadahu zikwatin min balumin Qur'an bismillahirrahmanirrahim la ilaha illa wa hayyu qayyum wa la nakuna sabu bi balu aku dengan biru khaliman bi maut badidai muru ida aw wadashun alhamdulillahi rabbil alamin balhum bi haqi jajmasi wa qawyu la ilaha illa huwa wa alaluhu wa mayamin ko jalala bismi wa la ilaha illa yazlamuna illa man azrahu manu wa qala min as'aqalakum hadin qalaqahu min Qur'anun bismillahirrahmanirrahim alam alahu la ilaha illa wa hayyu qayyum qayyum kitidan wa anak wa nasu bi balu aku dengan bi wa khaliman bi mun balilahi mruido wa sayya ayakulan kun alhamdulillahi rabbil alamin balhum bi khairin masih wa la ilaha illa huwa wa ngalalu min bami wa jalalahum min sunshwal la ilaha illa wa fadluki la yadqlamuna ila ma zaqaf manu wa qala min asqaqala kun wadin qala huwa kadzahu jikwati min la min Qur'anun matnu bismillahirrahmanirrahim la ilaha illa wa hayyu qayyum qayyiman bi ana sabyo bi badlu akhudin bi wa khaliman bi mudbadin kun alhamdulillahi rabbil alamin balahum wa jadi musina wa yaula wa min ko jalalang bisan wa la ilaha illa huwa la yadqamuna illa man wa qala subhanahu wa ta'ala wala qawwa kadzahu min walumin Qur'anul majidun fina wasila kan keciwi pun begitu alon-alon a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alam allahu la ilaha illa wa hayyu qayyum qayyiman bil ladzi khulahu wala anna anak sobyo bi balu aku dengan bihi wa khaliman bil mut badilai bermuida awala an yakula lahu kun fayakun alhamdulillahi rabbil alamin balhum bi khairin aku la ilaha illa huwa wa al-rahim wa yamin hojalalahu lik bunis al-khata bi mazin sigalma la ilaha illa wa fadhi la yadramuna illa ma yawu man wa qul subhani asaqala qadir
Khalaqahu wa kadzahu dzikwati dzing asmuhimin walahu min warihim dzin Qur'anun majidun fi lakum mahfuz. Shadaqallahul azim. Sampun jangkep 7. Laju kita maos baca maos surat Ikhlas kaping 11 sebab 11 niku oleh kawelasanipun Gusti Allah seleh maca ping 11. 11 kuwi sing 5 hubungan karo Gusti Allah, sing 6 nggo hubungan marang sapadha padaning urip ana ngalam donyane. Dadi 6 karo 5 jumlahe 11 oleh selamat lenang donya, bisa selamat lenang akhirat sebab wis kanthi ana waosan 11 rupa-rupane. Surat Ikhlas ping 11. Lah kuwi surat Ikhlas kuwi kabeh kanggo gawe nebus apa sing dadi pinuwunane, apa sing dadi kajate bakal diparingi dalan sak jembar-jembare. Amin Allahumma amin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Komandan jadi dalam julat dalam jakun hat Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Komandan jadi dalam julat dalam jakun hat Wallahu akbar. Komandan jadi dalam julat dalam jakun hat Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Walam julat walam jakun hat Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Menunjukan dalam jakul Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Menunjukan dalam julat dalam jakul Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Walam julat walam jakul ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lan jadi walam julat walam jakul ahad. Sampun ping 11 kantun maca bacaan surat Falak ping 7, surat Nas ping 7 sebab 7 ki oleh pitulungane Gusti Allah kuwi ol kabeh nganggo dasar pitulungane Gusti Allah. Surat Falak ya 7, surat Nas ya 7, istighfar nek iso ya 1, sholawat 1, tahlil 10. Kita lampahi monggo kita Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil la ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafsin wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu birabbil falaq min syarri khalaq wa min syarri hasidin idza waqab wa min syarri hasidin. Bismillahirrahmanirrahim. Khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nufathati wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasatin fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Syarri khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafsin wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin min syarri waswasil alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin Bismillahirrahmanirrahim. Birabbin nas malikin nas ilahin nas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin min syarri waswasil alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa li walidayya wa lil muslimina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim.
Dzalika kitabul la raiba fihi alladziina yu'minuuna bimaa unzila ilaika wa man yakfur ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muhtadun wa ilaahu wahid la ilaaha illa huwal rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum lam yamsa was-sawri samawati wal ardi wa la yaquduhu ma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli Allahumma Allahumma sholli wa sallim Allahumma Bismillahirrahmanirrahim. Abdul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil barakati saunilahumul al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidi awwalina wal akhirin. Assalamu alaikum ta'ala wa barakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu Allahumma nurunu as-sadara al-ibana sabit qadamana wa sa'anna wal khana qadibana qasatan fitum Rasulullah sallallahu al-musirin wa nganati muhabbiru di bahajati wa su'al bidunubi wa innahu la amtamkin. Allahumma turun sehkinas yang tini Gusti Allah, kinas yang para malaikat, kinas yang para nabi, kinas yang para wali, kinas para wali luhur padha-padha kene mengamatkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya hungahu samalu ya Allah ya Muhammad bamin barihin balkumin mukujin mujidun balkimak bangak Muhammad. Allahumma inni aswadu laka wadhahu la syarika lahu azumin al-masrita kabila tabarakatin wa kunta tulimani bila. Allahumma inni as'aluhu dzata khawafa wa akhina amin ya Allah ya Rahman. Rohi antal jawadu ali wa min al-Sulaiman minasiki bil tatihi wa subatihi wajib rohila wa nuro bana taqabbal Sulaiman wa tawdo ngalika Sulaiman bi rahmatika ya kamrakimin Allah anjili bi rahmatika selamatan. Bilman gusan perlu umat Muhammad ali kubur minal muslimin simat dan minat al-qadir al anjil rahmatil kubur kana solimat bal mimat wan minan minai pamuduru jat tukasana alamu askab janat bi rahmatika rakimin kubur umat Muhammad ali kubur kaya rakimin al kubur Allah mafir lada dulu banda wali walina wali masakana sadina jironina wali jamil mina wal minati waslimina biswadi akhir kimin man wang sunangal iman wa khadal jannata mangal iman fitini wa dunya akhirah. Allahumma sinna wa sintinana wa imanana wa qulubana wa muslimin. Allahumma aksin akhibana muhawajirna min khayri dunya wa akhirah. Allahumma inni amudika min jadi bala wa tuqul syifa wa sulih fadhu wa syahada. Allahumma arkam umat Muhammad basik umat Muhammad bari jangan umat Muhammad Allah kami jemungit wa tut angkomi wa fito ngatika ngamasyati wa fi fadla syifa. Allahumma ngini dirika wa
wa syukrika wa husni ibadatik rabbana taqabbal minna wa qad antas nu'adin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar allahumma inna nas'aluka as-salamata fid dunya wa fil akhirati wa jami' wa tawbata khabal maut wa rahmatan inda wa fil badal maut Allahumma awin alaina bisi wa najatan dari wa fadhi syab subhana rabbika rabbil izzati abisipun salim walhamdulillahi rabbil alamin qabul kacat panuwun syaunirul al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim ya kana budu ya kana amin ijinas sirul lagi siratal ladzina an'amta alaihim amin La ilaha illallah wala nabtu ilayahu mulisina lahutina wala kariha kafirun Gusti Allah iku siji ora ana kang madani tanpa rama tanpa ibu tanpa putra tanpa kanca Gusti Allah iku kuwasa gawe bumi lan menungso gawe kewan lan wit-witan gawe srengenge lan rembulan Allah wujud tanpa kok mukhalifatul qawadisi qiyamu binasihi wadaniya qudrat irodat ilmu hayal sama basor khalam qadiron muridan ngaliman khayan samingan basiron mutakhaliman ya rabbi bil mustawa bali makhosidana wabir lana mamado ya wasi aharomi wal habibu ladi turja sawaduhu likuli khawli minal awwali mutahimi Tunggalaihi fal mustamsiku nabihi mustamsiku nabiha qairi mubassimi nabi nabi kul khair wa bi kul khair wala yuzanu bi ilmi wala karami wa kulukum mirasulillahi mundamitsu harofam minal bagari aurofam minati Kusu tumrap Gusti Nabi songo sangang warna aja lali nomor siji tau ngimpi tresno karo putri nomor loro ra tau angop lala waseaneng donya lamun sira nuju angop tangan nuju aja kanthi nyuwun dipun resa maca anguju bila supaya sira iku tumindae ora salah nomor telu lan loro ora tau mencro ing badane sebab kulit mencorong alus kaya lengane Amar papat preso mburi kaya preso ing ngarepe marima nuju turas ora teles ing bumine nomor 6 Gusti Nabi ora katon layangane nomor 7 Gusti Nabi penggal Galihe ora sare lamun netra kalihipun ngantuk ati ora sare Omar walu yen lenggan ora kungkulan pundake nomor 9 madun donya wusi nupitan sapa wae apal Allah Joko awak lan donyane saking kubungan saking mal saking kudu werna-werna mula santri apalno awan bengi aja lali
Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassa nabi bismillah wabil habi rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil badri ya Allah ilahi nabisi qurba minal ansina wa toba wa kulli baliyati wa waba bi alil badri ya Allah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ngala yasin habibillah. Ya Allah, kita nyuwun saged gesang istiqomah. Atullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya Allah, kita nyuwun benjing pejah husnul khotimah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya Allah, kita nyuwun pinaringan ilmu manpangat kangge ibadah lan taat nindakaken hukum syariat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya Allah, kita nyuwun pinaringan panjang umur kangge ibadah lan syukur donya akhirat sageta makmur. Latullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya Allah, kita nyuwun anak soleh kang purun donga deres sarengat agama tundunane wali songo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya Allah, kita nyuwun rezeki agung kalal barokah kangge sedekah jariyah ninggake ya Mekah Madinah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya Allah, kita nyuwun badan sehat wal afiat ngamal soleh sageta giat angetoi ing maksiat. Salatullah salamullah la toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya Allah, kita nyuwun pinaringan beninge pikir kangge maca Quran lan dzikir nafsu setan sageta nyingkir. La salamullah la toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya Allah, kita nyuwun selamat binjing dinten kiamat klebet golongan umat Muhammad nampi syafaat rahmat lan nikmat. Salatullah
salamullah ala toha rasul lan salatullah salamullah ala yasin habibillah amin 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 ya rabbal alamin amin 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 ya mujibasailin alhamdulillah wa syukurillah alhamdulillah wa syukurillah alhamdulillah wa syukurillah amin amin ya rabbal alamin gawe kupat janure tuwa mbok bilih pengaosan kula dalu menika wonten sedaya lepat kula nyuwun pangapura tutuping atur kula billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun matur nuwun cekap atur kula matur nuwun sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam cekap pengaosan mugi-mugi wonten manpangat lan barokahipun amin amin alumma amin sak jam punjul